Ya aneh-aneh dadak nggo reog bareng to, Kong. Menyesuaikan dengan lagu. Dek ya ije lho. Neng iso ramben. Ya ije lho cah iki. Tahun 90 ije. Yo. Salam. Napa omahe sampeyan Pulung Ponorogo? Nggih. Alah. Apa iki sing jenenge Sinden Sriatin? Enten apa to Mas Pedro? Apa Sriatin denggu? Niku pun mati. Mati. Oh, ora ngerti ya. Awaramu. Sedo to lah. Nek mene jek nyindani aku ning Sumarata kok. Tahun pinten? Nggone Pak Yatno, Gondo Yatno Sumarata sik nyindani aku kok wis reneng iki piye? Nggih, ngoten niku lho, Mas. Wah, wah. Lah pekarane niku perkara alah dandan dukun bayi. Ngadeg kok Gusti bar tandur apa piye jeneng? Aku mau nyitak botol, Mas. Piye? Alah Gusti. Pas klambine Mbah Painem ya ngono kuwi. Mbahku, mboke Mbah Marno ki Mbah Painem ki klambine ya ngono kuwi.